coba coba awak ini rasa orang ngerti kono iki anyar iya iya c ya basi awakmu bas bas aku bas iya oh iya su irek lo biar lepas itu awal lah kau apa kau mulai nengok aku ayo poliane agripi apa oh alah aku grip iya iya oke oke sengkol macam-macam benedan mau ngajarin yo rokok rametu lah baby ya ngomong ngono tak ngisi-ngisi nih rokok rametu umpam tuh ini yo iya gue nampok rasa buat apa lesen apa siapa ya aku no aimu Esok piye? Leong bas ora ya dem to goblokmu lho kok rumahku. Mat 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 teng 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 teng. Mat mat teng meteng meteng. Mari adem terus meteng. Mergane meteng. Iya iya iya. Ken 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 ken. Ken ken ken. Jari mau meteng. Ken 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 ken. Tang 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 tang. Oh, dadi wong wong meteng iki, wong wedok meteng iki wajib mangan kentang. Ben sehat. Iya iya iya. Ken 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 oh jadi wong lanang kudu kenceng kudu kenceng pikirane ken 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 kok kan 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 kok mau kancane golek kangenan mas aku kan ken kan ken kancane lo mikir goblok karo mas aku ken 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 tuki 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 ken tuki ken tuki ken tuki ken tuki mari ngono terus mangan kentaki coba coba c c c wonderlet babalene jagalah istri jangan kau noda acak percil pinter acak percil pinter acak percil Aidoni lho malah lu biasa lho kok rumah saya. Apa ya? Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri. Apa dah bisa sopora? Doanya istri apa? Tangisan oh, iya, bidadari. Iya. Tangisan bidadari. Lalu bujur lumu masa kok bidadari? Masya Allah. Cantik Banyuwangi. Umur laro laro bujur kau laro saya kau semai tak permak kok. Ya ya ya. Umur tak chat. Ya, buat chat bujurmu, buat bilang lah. Ya. Ya. Kayak ulo beling. Palapola kucing dibilang kayak ulah palapola ada yang kresek ayo tangisan bidadari jagalah istri jangan kau sakiti jagalah istri kok nyapa jaga tok lho rumah aku ya dijaga sik ngono apa lapora apa lapora kok jaga tangisan ilahi bidadari bidadari cel ya ya jagalah istri jangan kau sakiti doanya istri tangisan bidadari jagalah istri jangan kau nodai taatnya istri ini tidak harumnya suwargi harumnya apa? Suwargi apa? Suwargi apa? Surgawi surgawi suwargi suwargi ini mati apa keadaannya bojoku mati no. Surgawi surgawi ya suwargi bojone mati no, biya, ya apa lo ya apa tapi gue ya warna ada kacanya gue mati-matanya bojone no, biya, gue tak biasa cokol berarti gue selingkuh karena bojoku dan apa? Lah gue bojone bojone apa? Aku kan bojo awakmu kira muka mekrok no, wih eh, ngapa? Ya kan nyampe tak tak biacok cengelmu lho ke malam kok rumah saku. Apa? Apa ora? Apal? Apa? Surgawi. Jagalah istri. Bojomu suwargi. Ngene bojoku lho. Ya Allah. Nah itu bilang. Ya we ngono. Nah itu bilang. Angel lho ngene. Diakhiri kok kira angel lho. Iya iya. Jagalah istri. Jangan kau nodai. Jagalah istri. Jagalah di sini, jagalah istri, jangan tersakiti. Taatnya istri, apa? Aduh mau itu harumnya, harumnya surgawi. Kalau istri marah, aku orang genah. Nelak nusuk aku tahu genah. Aja maksudnya? Iya ternyata aku apa aku? Kalau istri marah, suami ora betah. Wah, masya Allah. Mau kalau nusuk orang aku ora betah. Iya iya iya.
Kalau istri marah, suami ora betah. Anak salah tingkah, suami dadi kaprah. Apa kaprah kuwi? Oh, salah kaprah anu piye, Dad? Hidup tidak barokah. Walah hidup tidak. Ya balik-balik. Balik-balik aku apa? Ngarep. Iya. Hei, Mas, ngarep. Jagalah istri, suami ora betah. Lah. Jagalah istri, jagalah istri, jangan tersakiti. Doanya istri, jadi doa ilahi. Jagalah istri, jangan tersakiti. Taatnya istri, melebu surgawi. Istri kalau marah, suami ora betah. Anak salah tingkah, uripe ra barokah. Kalau istri senang, suami jadi tenang. Anak gembira riang, tapi akeh hutang. Aduh, tenan kan aku sumpah aku bojoku lak seneng no tuku kalung akhirnya utang aku. Sumpah kuwi wong lanang. Biar pun utang sak gudang, istri sempenting tenang, wong lanang tenang. Yo tenang gasmu kuwi, bendina bang titil teko tenang gasmu kuwi. Kowe ora roh menungso. Golek bebarengan sih. Golek bebarengan. Iki kanggo istri-istri. Selamat untuk istri. Oh iya. Untuk suami-suami sih guys, saiki ngingetne istri. Iya, istri. Jadi istri yang solehah. Soleha. Istri yang solehah. Istri yang solehah. Bener. Jagalah suami, jangan tersakiti. Ridho suami, jadi ridho ilahi. Doakan suami, bila cari rezeki. Ikhlaskan suami, bila cari istri lagi. Kowe nek lewat kuwi entuk loro dongane luwih akeh luwih sugih wong lanang. Jare Mbah Lurahku lho Bu, aku ikhlas no. Ya mbener Bu Lurah. Ngomong-ngomong setol. Jamu. Woi, ikhlas jengkolmu moncrot tiba piye? Iki ora mung ngono tok, Dad. Nadanya pakai A, Mas. A. Coba A. Pada malam hari ini luar biasa. Mbak Lurah iki lak rupian-rupian seneng-seneng nyenengne masyarakat iki luar biasa. Jadi didongakne, Dad. Oh, gitu. Ki tetep iki ae, awake dhewe bendang ditanggap, tetep Mbak Lurah didongakne. Didongakne besok. Tapi luar biasa. Pada malam hari ini ndak mung awake dhewe tok. Artis dangdut Via Valen. Masya Allah, Balura ini gak anu ya, gak segan-segan ngekok nih. Walah, aduh, ditekak nih. Via Valen ditekan. Ngekok nih, ya, Via Valen. Nadanya A minor, gak salah. Makanya ayo disembuyung Balura. Awe jelak omong-omong kan gak benelak, bareng-bareng. Yuk, hadirnya artis kita Via Valen, bro. Artis dari Go, internasional-nasional pun juga Go dia. Go, cek. Jadi sepeda motor maksudnya goni dindin loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya yang hadir pada malam hari ini, tidak laki-laki, tidak perempuan ataupun banci. Laknya apa tuh kok banci? Ini mesti enek loh. Oh iya. Bapak Bambang, Bapak Selamat yang hadir pada malam hari ini ya. Semuanya ngerti Bapak Bambang, Bapak Selamat? Iya. Kenal pernah? Garo. Nah, aku yo kenal. Yo kenal mesti enak dah kita situ. Semuanya hadir. Yo kita sambut bersama hadirnya. Lagi-lagi Nila Karisma. Nila Karisma lagi-lagi. Nia Palen Nila Karisma. Oh, yo ngomong ngol. Lagi-lagi Nia Palen. Nia Palen. Pia Palen Nia. Lagi-lagi Pia Palen. Pia Palen lagi-lagi. Ya langsung tebakan langsung diumpankan pada percil-percil percil tabul. Gol! Sledeng akhirnya enggak jadi bacok. Jane kuwi jane apa tak rumah saku. Yuk, yuk coba nadanya di situ aja deh Via. Coba. Lagunya yang sekarang itu yang lagi in. Yuk. Via Valen 3 jreng. Setiap saat, setiap waktu keringat basah. Tepuk tangan semuanya Via Valen. Ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan, ku yakin aku kan menang. Hari ini kan dikenang, semua doaku panjatkan, sejarahku bersembahkan. Begitu, terus bagus kita dekat, meraih indah. Yo ayo, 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 yo ayo.
iki lho batang iki nyapa kowe kok rene kok sing diceluk sapa to Via Valen lho sing teko malah piye to malah kalenan lho Via Valen WA aku terus Mbak Probo tolong diwakili ya saya masih pipis. Oh, apa enak penyanyi pipis terus diwakili. Wis celak koclok kok iki jane karo Mas. Sing teko tibane pobro. Eh, maju. Maju. Ngene. Anu, di tasyakuran. Syukuran. Eh, ngomong anu ngomong lho. Terima kasih kepada Bapak anu lho, Bapak Samsudin kepala desa. Pak, sita Pak aku, Pak. Eh, masuk bakul kuwi ngapa to, Mbok Cuk? Jare ku dikeki. Dikeki ndasmu iki bakul dikeki. Oke, jangan bertengkar. Di sini kita senang-senang Mas Kecil dan Om Kuntet ya. Ya, siap. Okay. Ngomong kuwi, ngomong ulo salam, penak piye aja nyanyi sik, maringi terus nyanyi. Dadi penak kan? Ya ora, Det? Ya. Acarane tasyakuran iki ojo lali, perangkat baru. Desa Bogem. Bahasa Indonesia ra popo, Jawa ya ra popo, ra masalah. Sing delok iki dudu dewasa tok iki tuwa ya penom-noman kabeh ning kene hadir. Jadi apa-apa ning donya iki kudune awake dhewe iki saling ada kerukunan. Paham ora? Wong telu iki kudu rukun, Bang. Sebab awake dhewe iki wis dipercaya karo Mbah Lurah untuk menyampaikan inspirasi atau tuntunan, tutur kata yang baik. Nah, jancuk. Ketika Pak nih. Lah aku katon ngomong terus cangkeme nyotot terus selas-selane dia aku ngomongi. Lambimu. Kowe iki lho tetak gacok cengelmu. Aja golek geger. Enggak sampean, Mbak. Iki lho. Awakmu kuwi lho sing marahi sil. Yo kowe ngene lho. Meneng ngene Prabu ngomong ki yo meneng apa kowe kuwi lho ora pacar kaya. Kayak iku kesempatan to Prabu arep ngomong. Lambi lamis ngono kuwi. Selamat. Apa nek awakmu lho tetak bacok cengelmu lho kowe sisi kok rumah aku. Wong aku wis meneng ket mau kowe iki malah sing nyetret awakmu lho. Jare meneng kok. Lambemu kuwi sing ora gelem meneng. Uang rakan nanti kandani. Arabnya apa we? Tak sodok dasmu we. We nantang perkara. Asu kabeh. Duh, Prop. Maino dewek. Boleh. Ayo. Jangan nesuan. Wong ki ora lene suan. Dan rada maju nduk, nak ben disetrum lambemu ta. Balik cak cuk. Lho, Probo itu cantik wonge cantik. Ya sepuranya, saya orang Surabaya, sepuranya. Iya wis. Ya roh aku kowe iki anake copet no roh aku. Lho iya kan setornya ke kamu. Iya takone Mbah Lurah terus dikitu rokok. Endi rokoke? Urung ditukokne lho. Muga-muga tak dongakne krungu Mbah Lurah. Iki acarane apa? Tasyakuran. Syukuran. Terus aku kon lapo? Aku mau wis apa mau pidato. Wis aku somong. Sambutan. Lha kowe kon apa ya serserah kowe gulung ngono ya karepmu. Ora takok kancane. Maksudte ngene lho, Bro. Aku mau wis berbahasa Indonesia, wis karo Jawa. Aku ya nang Arab ora apa-apa to. Ngono ya ngomong ngono. Oh, mendoakan ya? Iya, mendoakan lewat dalil sapa. Iya. Bojone kudu ben ra merongos lho. Nyapa merongos iki? Bojomu lho ben ra merongos dongakno. Sini sini. Wis mare tak pangur. Iya, agak dempet sini. Ya. Mendoakan ya Om Kuntet. Ndongakne karepmu ngidoni karepmu karo masyarakat. Takon lambemu meneng sapa ora lho. Ndongakne iki kudu meneng ben Ustaz Jabah ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Susu matamu. Mas. Iki mangsaku kancane wis kenek ping pindho iki mangsaku. Iki nesu. Iki bengi iki Prabu iki beda karo bengi liyane. Sampeyan tak ilingne, kowe sampeyan aja mancing-mancing. Kuwi nek wong Surabaya ki nek nesu ya ngono kuwi mangan moto. Lah, kuwi rumahsaku ya wis salam. Ndak. Wis semua diam. Wis alon-alon ya. Alon-alon ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiga kali sunah Rasul. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngenteni ya. Dintani tenan. Iya, iki teman-teman. Kok sodok blasar. Aja guyon. Aja guyon, matamu ndonga iki sing tenanan kok rumah saku.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dari godaan setan yang terkutuk. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Oke. Wa itta adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sadaqallahul adzim. Terima kasih. Terima kasih. Mari aku Om Kuntet. Mari Om Kuntet kon. Atih we. Ki mukadimah. Mukadimah, mukadimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sidik ae tet. Kancane lho ora hafal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Khairun nasan fa'ukum linnas. Sadaqallahul adzim. Omongnya mau cendek kok. Yuk, langsung pamer bojo. Aku Om Ted Kon. Oke. Yo, hadirnya langsung lagu pamer bojo, Bro. Ilmu ketimah tuh mau assalamualaikum gitu. Aku ndak iso nek sumpah. Iso. Iya, kowe mau ra omong meneh kene. Iso. Yo, mau ngomongi aku kon sing. Bos moto. Sayang dua ya. Tak kei anu ya. Kowe tak kepret kowe. Ya. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Diguyu lho Tet, gak aku. Gak aku. Ngaku ora iso diguyu lho Tet. Wis gak iso lho. Lah kono ah. Awakmu ora serius, serius. Lho serius aku wis meneng tenan diguyu ae. Sing temen, sing temen. Ojo sini, yuk. Noleh ngisor. Jo noleh. Ayo. Wis, ayo. Gak aku diguyu. Ayo. Iya ya, jangkrik iya sih to. Assalamualaikum. Iya roh Tet, rumah saku. Ayo, pamer bojo. Lagu jalukane baluran pamer bojo. Kongko mari kon. Pamer bojo baluran jaluk lho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes witak. Ampun. Iso aku witak. Tak tenyu. Engko nang oleh sesuk nek ditanggap kancane. Tak ngarep ditanggap nek. Enak kancane.